Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten rondo kemblingnya, Mas. Seneng nek rada sing kemling-kemling. Ndak pundi Mbak Ayu, pada tindak pundi. Kati ngeren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur Mas Karti ngancani. Asik-asik. Gelem apa meneh diopahi. Tak opahi engko, Mas. Apa iki? Topel wong kan golek momongan. Niki plonjon apa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kalau Mas, sampeyan ampun kuciwa. Kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan ngoplonjon ning Semarang. Rawan rondo sing penting jek sregep goyang. Ing Semarang Mas, tuku gula karo anting-anting. Joso malang, sajen rondo dijamin ganti. Sing tenan. Wah, sing digolek sing kempling-kempling. Mbak pundi Mbak Ayu, ade tindak pundi. Hati ngeren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur Mas Karti ngancani. Larasan Mas, alias kebetulan. Janjani kata roti kabotan. Yang turun Mas, enggak rencani. Tekan omat, mangke kula opahi. Tenan lho ya. Awas nek ora. Topel wong kan golek momongan. Niki plonjon apa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kalau Mas, sampeyan ampun kuciwa. Kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan ngoplonjon ning pasar Demak. Rawan rondo sanggurku sing penting penak.